Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala ashabul anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hadratan mukarramin, para alim ulama, bapak-bapak kiai, ibu nyai, sesepuh, sobini sepuh, ingkang kula hormati, bapak sahibul hajah sekeluarga, ugi ingkang kula hormati, hadirin hadirat rahimakumullah. Wonten ing kesempatan kang insyaallah penuh barokah menika, semoga sedaya malih kawula dilanggan sareng-sareng muji syukur dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, alhamdulillahirabbil alamin. Dene menapa wonten ing siang menunggu kita sami takziah kemarinan rahmat taufik syahidayah ibu sehingga sakit makempal silaturahmi menghibagio yang bipun kemanten dan tenang kita meniko kan di kawan tenang sehat walafiat di tenang tenang orang setelah menunggu kita langgung mugi-mugi pertemuan wonten ing siang menunggu leres-leres dipertidani dini Allah Subhanahu wa ta'ala hingga akhirpun sakit manfaat maslahah fitinya wa dunia wa akhirat. Amin. Ugi mboten kasipeng selawat salam buatan sahkunju dimatang arsa dalam jujuran kita Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tingkang panjenengan pun sambung paring minten-minten pitedah utai tuntunan dengan pilihan panjenengan sedaya ingkang dipunlewataken ajaran-ajaran agama Islam ingkang kita anut menika. Tapi makaten mugi-mugi kita tansah pikantuk syafaatipun utawi pertolonganipun ing donya menika ngantos benjang wonten ing akhirat. Amin. Bapak ibu ingkang kula hormati, khususipun dumateng Pak Nuruddin sekeluarga, nuwun sewu inggih kangge jejer wonten ngarsa panjenengan sedaya minangkani sesuai atur saking panjenenganipun Mas Romli sekeluarga adalah para penderek kemanten kakung saking Desa Pecuk sepindah aturaken matur agung panuwun dumateng keluarga iki bilih dumugi kula wonten ing dalem mriki sampun katampi kanthi sae katitik kala wau sampun ketawis dipun aruh ugi lungguh ingkang sampun cumawis sungguh ingkang sampun cumawis ingkang sedaya kala wau tansah dadosaken dengan manah kula sak rombongan ananing kucinalingkun ibiki kalau sarobungan buter sakut ambales menopo-menopo ibi namung belek sakut membuci dudungan ibiki amal kesayangan itu Bapak Nuruddin sekeluarga ingkang sampun kaparengaken dumateng kula sarobungan leres-leres dados amal ibadah ingkang akhiripun sakit manfaat maslahah fid dunia dunia Bapak-Ibu yang kami hormati, dene dumugi kula wonten ing dalem mriki
sepindah silaturahmi ingkang apa kali dimengko saperlu ndherekaken kemanten kakung ingkang inggih menika kajengaken. Kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin tinengsenang kula lan panjenengan sedaya alhamdulillah pinanganten sampun kajengaken kanthi rancak lancar boten wonten rubido ingkang tumibo pramila saking menika atas nami keluarga saking Bapak Ali mawantu-wantu nyuwun doa saking panjenengan sedaya mugi-mugi jemukipun kemanten kala wau leres-leres jemuk ingkang dipun tindakake dening Allah Subhanahu wa taala ingkang akhiripun saged membangun rumah tangga ingkang bahagia sejahtera rumah rimah roh jinawi mulya lan tinata tunggalipun manggihi sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang saterusipun kawula menang kami sesulih saking Pak Romli sekeluarga dalam para pendereng pemanten kampung saking Pecuk saperlu masrahaken dumateng pemanten kampung inggih menika Ahmad Yasin putranipun Bapak Romli. Kawula pasrahaken dumateng Bapak Nurudin khususipun dumateng pinanganten putri Mbak Sonia. Kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu ilallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Anak kula Muhammad Ahmad Yasin kawula pasrahaken dumateng Mbak Sonia utawi dumateng keluarga kula Bapak Nurudin. Pasrahipun pasrah cara becuk mawon menika pasrah bungkukan dulungan nggih den sawu kados ngaten menika dedeg piyadhekipun anak kula Ahmad Yasin inggih senajan kekalihipun sampun dewasa ananging taksih badhe menika badhe mikir wonten membangun rumah tangga pramila saking menika mawantu-wantu saking Pak Romli sekeluarga bilih wonten tinggal mriki Bapak Nurudin sekeluarga kersa paring ular-ular utawi pembinaan tumuju dumateng rumah tangga ingkang ayem tentrem gemah ripah lan jinawi ingkang akhiripun saged membangun rumah tangga bahagia. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menangkani atur masak dene sak cekapipun bagian menika kawula sarundungan kepareng nyuwun pamit wonten kalepatan menapa kemawon inggih kawula kajibah ngrumaken lumantar sang samudra pangsemah. Dene jengkar kula sarundungan saking dalem mriki mugi-mugi hajat lan ngatipun Bapak Nurudin sekeluarga tansah panggih rahayu wilujeng widodo lurik sakdikala. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.